Biyen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burung usung kayu kowe mulih malah kelarani ati ora gawa duit malah gawa gaji anake sapa kowe anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjine semono omah gedhek iki wis arep roboh biyen aku ora netes ning elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe boleh lunga bae oleh-oleh asik kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burung usung kayu kowe mulih malah kelarani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa kowe anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjine semono omah gedhek iki wis arep roboh biyen aku ra netes ning elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga
bayi oleh-oleh masih bersama Arung Budaya. Senadyan suwene nganti takkan
ati